terus petang terus bar mari kuwi ngusungi. Ini borongan sapa pian ya? Embo. Wong sing nyantok mau PC, iki PC sentok iki asal salah iki sentok iki yo. Hah? Iki embo bedul. Wes mah. Anu bedul. Wes mah enggak pusi iki lah. Yo sentok iki. Tes DNA iki kene yo kene iki.